menika senjata ingkang kangge mejahi bali. Abdi Kang Mas Pangeran Mangkudiningrat. Yo, Lukito Mantra. Tetep kudu diati. Apa bener? Kalung iki terbeh kang dijupuk dening Barit nalika semono pateli wong cak dalem kasatri. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Wulan! Aku ngerusak klebet pawongan mlebu warungmu. Sapa ku? Kowe ora kepengin kulitmu tetap. Tapi jujur, kula dipunutus geledah dalem kasatria. Geledah! Mamuntur tangkil. Nyawa aku bergeser. Naliko bangsamu bedah kraton Ngayogyakarta. Kabeh prajurit wadon dipateni. Bangsamu kuwi mateni kanca-kancaku sing prajurit wadon. Mula nek saiki kowe arep mateni aku ora wedi. Patenono aku saiki. Pateni. Breng marbu jangan. Kebakan es beneden. Patenan. Ayo. Perkara kok ora rampung ya terima. Bintang wis ketemu. Mulih. Karo awake dhewe men. Saiki ganti bojo. Ning ruang bawah tanah nunggu eksekusi mati. Engko penjara bawah tanah menika medeni lho, Den Ayu. Rikala kula kalih jonggol dikunjoro ten mriku nika. Kula sing mung loro men wedi. Pucu men dhewe. Terus sesuk nek yo pucu dipateni pripun Dora. Aku ora iso mbayangke. Lan toh kok wis karo bangsane. Ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Wong koyo pucuk. Oke. Arep ngendi kowe? Iki aku arep rangsum, Mbok. Rangsum. Rangsum sapa? Ngerangsum sing siji nggo Mbah Bojo ning bawah tanah. Terus sing siji nggo Kang Usir Gopal. Terus yang siji kanggo Pandri. Bang, Pandri kuwi sapa? Pandri kuwi wong sing tak tepungi ning ruang isolasi, Mbok. Yo senajan aku urung weruh, urung tau ketemu, ning aku urung suarane, Mbok. Wong le omong-omongan gur le tembok. Bisa, Nak? Sapa? Aku Lintang. Ngomong kene, Pandri ning kene ngono. Iya, Mbak. Terus? Yo, ini lho, Mbak. Pandri iki cerita karo aku. Pandri le iso tekan papan kene, tekan ruang isolasi. Kuwi mergo Pandri kuwi terangane anake pendereke Kanjeng Pangeran Diponegoro. Anake Rete Kanjeng Pangeran Diponegoro. Nggih, Ndara. Jenenge sapa? Jenenge aku Pandri. Anak penderae Kanjeng Pangeran Diponegoro. Bapakku Sancoko. Sancoko. Nggih, Sancoko, Ndara. Sancoko.
Doro, Doro tepang kali sing namine Sancoko. Tose Pandri, bapak sing namine Sancoko niku perang musuh landi, terus kawon Doro, terus sirai niku ditugel, terus gembungin niku ditumpake jaran, terus dibetul wangsul Doro. Oke, waro kahanan niko, Pandri langsung ngamuk, terus landine mboten terima Doro. Terus saat niki Pandri dikunjuraten ruang isolasi. Doro tepang kali sing namine Sancoko. Pun geng Doro, bu, aku pamit sih yo. Hati-hati ya nak. Iya. Tumindakmu sing tanpa petung, kowe mlebokke lintang ning protokol jabatan, ana ing isolasi. Aku rancangan sing wis ditata, uban mawon ngerti ra kowe? Bali ini meneh, wis pisan tok ora bali ini meneh. Aduh, karo meneh pak. Aduh, oh, kowe aja cedak-cedak karo pendherek Injeng Pangeran Diponegoro. Bener gak? Iya. Tak omong sik to. Aku ki administrator itu jewer. Nek kowe ora kena cedak-cedak raket karo pendherek Injeng Pangeran Diponegoro. Nek aku cedak karo pendherek Injeng Pangeran Diponegoro, kuwi mergo belanjaan saben sasine iki sing ngatur administrator ning pawadanmu Gopal. Ran. Kowe krungu apa? Banjar muni lemu. Hah? Dadi kaya ngono. Kowe kan jotok rumoke omongane Banjar. Aku mangsuli ngono mau supaya ne Banjar iki lega. Juru ra nyeneni aku. Ngono lho karepku. Wis tak percaya Banjar mengoyo woro. Aku ora leh cedak karo pendherek Injeng Pangeran Diponegoro kalebu kowe. Ayo wegah aku. Terima cedak karo kowe aku, Tan. Ya, Tan. Tan. Iki apa? Aku arep ngerangsung. Rangsung sapa? Rangsung Mbak Pujo karo Pandri. Oh, si. Iki kok kayak tipen lah. Karo kowe. Aku iya tok nae. Iya. Kuwi matur nuwunku. Kowe wis ngenehi ngerti ning di papan dunungi Kanjeng Pangeran Diponegoro. Tak buka ya. Cek. Thank you.
Wis tepung karo Pandri, Pak. Ya urung tau tepung, mung rungu suarane ning ruang isolasi. Terus arep tak langsung iki. Ngono ora apa-apa. Ning nek kowe arep ning isolasi, ana ruangan kono sing mbebayani. Ora mung tumrapmu, kabeh wong ora terjam kene. Mula iki langsung sing jenggo Pandri karo Mbak Bujo. Sapa Mbak Bujo? Ya aku sing terke. Neng kok sik entek iki sik. Neng iki bakal tekan tenan. Iya, kowe ra salah ngono sik. Ya wis aku tak pamit. Kok gak tau? Lah aku salah digoreng mbok wo. Sawedi. Pandri. Aku arep ngirim mangan kowe. Iki titipane Lintang. Go kowe. Nyo. Mangan bareng aku. Seko Lintang. Iki kowe. Iki Mbok Bujo. Iki aku. Ngan ora sawedi Lintang kuwi tak omongi kowe ya ngene iki apikan aku dikirim mangan aku ya dinae mangan enak lho enak lho. Dadi sing kowe sing ngirim. Kowe kan administrator lho. Apa nek dur administrator iku ora oleh ngirim mangan to? Ning iki durung wancine mangan. Ngerti ora kowe iki? Kowe iki golek perkara, wae kok impal gopal. Ampun iki wis ora apa-apa ming mangan kowe kok mbok. Mari. Apa to? Menja. Kene. Kene. Kene to. Menja. Iya toh dringe. Lah kok banjir tok keprok nganggo rantang. Waduh iki wis dadi perkara meneh iki, Dri. Waduh, wis tok. Krusak-krusuk senengane. Jar, tanginyo. Banjir. Banjir.
Wulan. Dang ket mau orang. Dang metu. Ngapa kowe? Aku tekan papan kene. Papan sing reget kaya ngene iki. Aku mung kepengin ngelingke kowe. Rene, ben krungu kowe. Rene. Bola Bali. Kowe wis tak kandhani to. Ora cedak-cedak karo Antawirya. Ning piye? Kowe ora tau nggugu. Bola Bali kowe nemoni Antawirya. Jan-jane kowe ndek penggayuh apa to? Kowe iki duwe wigati apa? Duwe kepinginan apa? Mbok yo nek wis diomongi, aku ki sapa to? Aku ki sapa? Aku kuwi calon garwa prameswari, eling lho. Dadi abang birune lelakonmu, nasibmu kuwi ning tanganku. Aja reko-reko kowe. Nek wis dikandani ora nemoni Antawirya ki ya aja nemoni. Kula mboten badhe ngambah kraton menawi mboten ditembali. Kowe iso wae muni kaya ngono. Nyatane ayo ora iso nek sing jenenge Antawirya kok ngundang kowe. Ora bakal kelakon. Antawirya kok ngundang kowe, kowe ki sapa? Antawirya ki sapa? Dikandani ora nggugu. Ning ya aku dong. Dong aku. Kowe ki sapa? Aku ki dong. Bola Bali. Tunggale ngatirah to kowe iki? Hah? Kowe iki anake ngatirah to? Lakone kowe ya bakal kaya ngatirah, bakal mlebu kunjaran. Bola Bali wanita lemer. Singkong badhe kula aturaken Rama. Menika sak kelangkung wigatos. Estu Rama menika estu. Rama. Wonten warungipun ngatirah. Kula semerep piyambak. Kathah wanita ingkang dipun tutup rainipun mawi kacu ngaten. Wonten mriku sami damel bubuk mesiu. Meniko estu lho, estu meniko. Kula mboten duro. Kula semerep piyambak meniko Rama. Estu. Pramila Rama, kula aturi tindak meniko to. Estu kula aturi mbuktekaken. Kabar kula aku wis tau krungu. Aku wis tau krungu. Lan aku wis tau mrono.
Panjenengan tes hendak oh, menawi mriki tinggal damel pupuk misi. Menapa inggih tok ingkang kula sumerepi menika klentu, menika estu Rama, kula menika semerepi ambak. Wonten mriku kathah sanget. Wanita ingkang sami damel bubuk mesiu. Pas kados ngaten niku, menika mbok inggih pitados kalian kula to Rama, estu menika Rama. Bubuk mesiu kuwi kelire apa? Cemeng. Cemeng Rama. Estu Rama. Carane ngeracik bubuk mesiu. Jih, wonten mriku menika nggih wonten mawi gegenen mawi kados dene keren anglo ngaten lajeng mawi menapa menika wajan engkung ageng ngaten lajeng menika nggih kados tiyang olah-olah ning menika bubuk mesiu kula menika ngedepi wonten mriku kula semerep ya mbak menika estu. Pitados to Rama. Estu Rama. Sepisan siji iki. Kowe tak percaya. Nanging menawa mengko aku tekan warung. Apa sing kok kandak ki ora kabukten. Mang Perjulit. Rama, estu ta, aku lah menika mesti matur menapa wontenipun, mesti leres kula menika. Dos pundi Rama? Rak kathah ta para wanita ingkang sami pun tutupi rainipun mawi kacu, ingkang damel bubuk mesiu, nggih ta Rama? Wah, leres mboten? Mesti
leres aku lho menika semerpiambak kok nggih Rama. Rama? Rama sekolah kana to? Menang bae to cak omong. Rama, anu dos pundi Rama? Tiyang kathah to Rama? Lajeng lajeng Rama duka wonten mriku nggih Rama nggih. Rama? Dera. Badhe tindak pundi Rama? Badhe tindak pundi? Suara suka. Dimas Sultan, Kanjeng Gusti. Sampun kabukten, menawi warungipun ngatirah, milo dipun damel pabrik bubuk misiu. Lan kedai pun nang dalem tentu sampun periksa. Bile menika badhe nampi pidana ingkang awrat. Malah ingkang gumunaken kanyoto Dimas Dipasana ugi lenggah wonten mriku. Menika tentu badhe dados atur. Lan kula pitados badhe nampi pidana ingkang awrat. Ana apa iki? Mundi dawuh Kanjeng Gusti Mangku Diningrat, Pangeran Dipasana kadawan sowan wonten Panconiti. Panconiti? Waduh. Pangeran. Monggo. Pangeran kulon derek, kulon derek jemuran. Dimas Dipasana, apa sira nglenggana marang sakabeng luputira? Nggih. Sira ngakoni menawa sira wis nyengkuyung para wadon anggone gawe bubuk mesiu, nggih.
Sira ngerti? Menawa kuwi mesti bakal kapatrapan pidana kang abot. Kula tampi. Menapa kemawon pidana ingkang bakedhe jumawah dhateng kula. Nanging kula nyuwun. Lari-lari stream niko dipun luari. Amargi piyambakipun namung sak dremi nglampahi menapa ingkang dados kajeng kula. Ingsun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkudiningrat minangka wakil saka Kerajaan Wetan netepake sepisan para wadon diluari saka pitul. Kapindhone Dimas Diposono kanggo nunggu pidana sing bakal ditibake kudu dilebokake pakunjaran. Tindake. Nuwun sewu Romo Mangkudiningrat. Romo Diposono meniko senton. Menapa inggih badhe dipun papanaken pakunjaran kados dene tiyang limrah. Kanjeng Gusti. Sampun kuatos. Meniko namung paukuman sawetara. Samangkeipun Pangeran Diposono bakal nampi paukuman ingkang langkung afat. Tindak le. Dimas Sultan Sawek Pirembagan kalian Kanjeng Ratu Kedaton. Menawi wonten keparengipun kula kepingin rembakan piyambak kalian Dimas Sultan.
Matur nuwun Dimas Sultan. Sekedap malih kula badhe dateng Panconiti. Saperlu ngadili sinten kemawon ingkang sampun kaanggep lepat. Miturut paugeran ingkang sampun lumampah, ingkang gadai lepat ageng tumrap landi utawi tumrap kraton, tentu badhe nampi pitono. Dimas Sultan tentu sampun periksa. Menawi pitono ingkang badhe kadhawaken boten wonten sanes, kejawi pitono dipun tugel gulunipun. Lan menika badhe lumantar Kyai Pangarap-arap. Satosipun kula ngiman kenging menapa Dimas Dipasana kedah kelampai pitono menika. Kula nyuwun pamit. Dina iki ingsun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkudiningrat minangka wakil saka Krajan Wetan netepake ing dina Sukra Manis Pangeran Dipasana bakal kapatrapan pitono pati. Mbak menika gumun. Kok dados sikapipun Lintang menika sak menika kados ngaten. Angel dipun kandhani. Estunipun nggih sampun boten kirang-kirang anggen kula ngandhani. Ning kok malah dados kados ngaten menika, Ndoro. Yo nek dipikir-pikir. Tumindake Lintang kuwi kleru. Nanging mbok menawa Lintang kuwi saking dene kepengin nulungi awake dhewe. Akeh kedadian sing ning Beteng Rotterdam kene. Dheweke kepengin tumindak mbiyantu awake dhewe. Gandeng dheweke kuwi isih bocah. Dadi tumindake krusa-krusu. Ora mikir yang tumindake kuwi bakal nyilakake wong akeh. Mbok, aku tak takon karo kowe rungokno Wangsulana. Kowe piro kok iki gawe perkara? Kowe wis wani mlebu ruang isolasi ning jenengan kono. Kuwi saben-saben tak kandhani nak mlangkah kuwi tok pikir tono.
engko kuwi bakal mbebayani kowe karo keluarga kene. Nek kok tau kowe ngrokke? Heh? Tau ngrokke mana mbok tuwa? Kowe wani matur, kahanane kene iki. Kowe wani omong karo Maurice iki to. Kowe wadi. Kowe kudu ngerti wadi karo Udu. Malah iki saiki gawe perkara meneh. Iki. Kowe ngirim nang penjara, apamu to kuwi? Apamu? Saken anakku lo lintang, Doro. Sampun dipun tukanin, Je. Ora terima. Aku ora bakal duka karo Lintang. Tok eling-eling. Apa aku ki tau duka karo Lintang? Ra ora to. Kuwi mergo aku wis nganggep Lintang kuwi kaya anakku dhewe. Lantang iki diwowo tok banjar. Banjar nganti semaput. Apa rumah sawu ora dadi perkara? He? Rumah sawu iki lho iki kok dadi perkara iki lantang iki. Kok iki keten banget kok. He? Kudu tak apake kowe. Kudu tak keprok anggo iki. Banjar ngono kudu tak keprok anggo iki. Rasa galak-galak. Eh? Ngene iki to. Iki lara tenan opo? Iya, aku percaya nek iki lara. Ane yo dibetah-betah kesik to. Sik to, sik to. Sik to, Banjar. Aduh, iki lara tenan yo, Pal. Duh. Wis ora apa-apa, engko mari. Iki langsung gue besar Banjar. Gue besar Banjar. Iya. Wih, delokan Lintang ngirim ransum go kowe. Mula nek karo aku Lintang sok kowe iki rasa kejem-kejem. Ngono kowe kelaran. Sumpet nang galak. Iki lara tenan yo Pak. Iya, Pak Ijo to. Iya. Lintang. Meneh meneh ngirim obser Banjar. Terus nggo apa? Mbok bungkul godhong apa-apa. Dek iki wedi karo Lantang saiki. Mergo kae. Lah terus kuwi tak go bali apa piye? Ora wis. Yo. Yo. Ayo. Yo wis, aku pamit yo, Kang. Yo. Matur nuwun ya, Tang. Yo. Wes ora mbah kusi iki pangan. What is gebeurd? Alles goed met jou, Banjar? Mboten, mboten napa-napa. Mboten napa-napa kok. Mot zorgen, hè. Lutina. Ik wil praten met jou. Habide. Jaluk kanthi banget. Kang Mas Diponegoro enggal di luar. Zeker. Dat is gemakkelijk. Maar ik zal jou twee kiezen geven. Eén. Jij kunt Pangeran Diponegoro ontmoeten, maar Pujo is dood. Of twee, de andere kiezen. Ik zou Pujo laten vrij, maar jij kunt nooit iemand ontmoeten. Jullie nooit kunnen samen zijn. Denk het maar. Apa ini?
saka meneh Kanjeng Pangeran. Yen Pangeran Diposono ora tok ojo-ojo iki. Ora bakal Kanjeng Pangeran Diposono diparingi pidana sing abot kaya ngono. Kula badhe sowan Kanjeng Gusti Mangkudiningan supaya Pangeran Diposono dipun paringi kuwasa saking pidana kejang. Rumangsamu gampang. Rumangsamu gampang, he? Saksi lan bukti.